Perkenankan saya memenuhi janji dulu singkat saja mengenai Mbah Marijan sama Nyai Roro Kidul. Nyai Roro Kidul dulu, jadi memang Ustadz ba'da tsunami itu kan 26 Desember. Gempa itu kan pernyataan Allah wa akidu kaida. Semua orang sibuk dengan Gunung Merapi. Dan Sri Sultan sendiri menyatakan Gunung Merapi akan meletus 10 hari lagi. Sehingga semua tim SAR dan lain sebagainya dikerahkan ke daerah utara. Allah menyatakan wa akidu kaida. Kowe rasah aran-aran, rasah bagusi. Sakarep-karepku. Lek ngelek ngekeki pipiling nang kowe, peringetan kepada Anda semua, kepada kamu semua. Intinya begini. Pusat gempa itu di Imogiri, Habib. Di sana ada makam raja-raja Mataram. Dan itu retak-retak sehingga sekarang tidak bisa kita rekreasi ke Imogiri, ke makam itu. Jadi kalau pakai istilahnya Habib Umar, itu memang era berakhirnya kekuasaan Nyai Roro Kidul. Karena kerajaan dan raja-raja yang berkoalisi dengan spiritualitas Nyai Roro Kidul itu adalah raja-raja Mataram. Dan ini sudah berakhir. Sudah 500 tahun sudah Mojopahit hancur. Sekarang kita harus kembali kepada zaman baru. Sekarang akan muncul Demak yang baru. Kerajaan Islam yang egaliter, yang maritim. Tentu saja bukan Indonesia akan menjadi kerajaan Islam, tidak. Tapi berwatak seperti itu. Karena dulu kan ceritanya Mataram itu lahirnya karena gembelengan nih rojo-rojo Islam ini. Sudah bagus-bagus bikin Demak, tapi kurang istiqomah, setelah itu jadi Pajang. Dan pada saat Sultan Hadiwijaya ini kurang serius juga memerintah dan tidak bisa mengatasi pertentangan antara Sunni dengan Syiah pada waktu itu. Dia bertengkar dengan Aryo Jipang atau Aryo Penangsang. Aryo Jipang itu seorang Syi'i, muridnya Sunan Kudus. Kalau Mas Karebet atau Hadiwijaya itu muridnya Sunan Kalijogo. Artinya dari zaman itu sudah ada pertentangan antara Sunni dengan Syiah. Dan ada pertentangan antar etnik maupun kelas seperti yang terjadi pada Indonesia sekarang. Itu tidak bisa diatasi sampai meninggalnya Sunan Kudus dan Sunan Kalijogo. Sehingga yang terjadi kemudian adalah peralihan yang aneh dari dari Pajang ke Mataram. Anaknya Sultan Hadiwijaya yang namanya Pangeran Benowo tidak tahan melihat konflik politik yang multipolarisasi itu, sehingga dia kemudian memilih untuk melakukan gerakan kultural. Beliau bikin pesantren di daerah Banjarnegara, Banyumas, sehingga kerajaan kemudian beralih ke Mataram, loncat secara keningratan dari turunan Mojopahit Demak menuju garis yang lain sama sekali, yaitu Ki Gede Pemanahan dan Panembahan Senopati, atas strategi luar biasa dari politisi yang bernama Ki Mondoroko atau Ki Juru Martani. Nah, apa bedanya Pajang, Demak, Pajang dengan Mataram? Bedanya adalah selama kerajaan Demak dan Pajang, setting atau kekuatan atau koalisi spiritualnya adalah dengan para wali. Tapi begitu Mataram berdiri, kekuatan dan wibawa para wali digantikan oleh mistik atau khayal atau bid'ah yang namanya Nyai Roro Kidul. Dan kemudian itu berlangsung meskipun coba disembuhkan oleh Sultan Agung, tapi tetap saja Nyai Roro Kidul berkuasa sebagai mitologi. Dan itu berlangsung sampai Indonesia merdeka, sampai zaman Soeharto. Tetap Nyai Roro Kidul yang menjadi acuan. Kalau dulu itu Islam, Jawa Islam, zaman Demak, zaman Mataram itu kan Jawa lah, ning lah Islam. Nek mulai Mataram nganti Pak Harto kuwi Islam Jawa. Ya pancen wong Islam ning Jawa. Dadi Jawanya lebih dominan daripada Islamnya. Soeharto berakhir, kita tidak punya pedoman. Kita masuk ke reformasi dan kita tidak punya pilihan apa-apa kecuali mengembangkan nafsu yang tertahan selama 32 tahun. Akhirnya begitu reformasi terjadi, yang berlangsung adalah Soeharto melampiaskan diri. Semua menjadi Soeharto, semua menjadi koruptor, semua menjadi ya maaf. Nah, gempa kemarin menunjukkan berakhirnya era Nyai Roro Kidul. Ya tentu saja kita bukan tahu segala sesuatu, tetapi kita tetap harus punya hisab terhadap zaman. Kita harus punya muhasabah terhadap apa yang terjadi di dalam sejarah kita. Maka seluruh gerakan kayak Gambang Syafaat, Mocopat Syafaat, Kenduri Cinta, Padang Bulan, dan lain sebagainya, Paparandang Ate, Talika Asih di berbagai tempat, kita puncai dengan rokaat terakhir di Surabaya yang namanya Bang Bang Wetan. Bang Bang Wetan sudah berlangsung satu kali dan seperti ini lumayan solid. Yang kedua nanti bulan Oktober tanggal 6. Bang Bang Wetan itu memakai idiom dari wayang karena sekarang ini lingsir wengi, pepeteng, bebendu, beboyo, memolo, memuncak sekarang ini, sehingga kita menunggu datangnya semburat merah di timur, tanda lahirnya matahari yang baru. Itu istilahnya dalam wayang Bang Bang Wetan, abang-abang seko wetan. Wetan ini tidak harus Surabaya maksudnya, tidak harus Jawa Timur maksudnya. Wetan itu artinya wis to diapa-apake, lahire apa wae iki ning wetan. Saka wetan ku ngulon njur kiamat. Lah nek kowe sekarang yang terjadi adalah matahari lahir barat, lahir dari barat, terbit di barat. Maksudnya cara berpikir Anda dilahirkan oleh kebudayaan barat, oleh cara berpikir barat, oleh filosofi barat. Sedangkan Anda tahu semua ilmu pengetahuan dari kimia, kedokteran, musik, semua lahirnya di timur. Minal Masjidil Haram, minal Masjidil Aqsa, alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Jadi kita akan kembali ke timur. Semua ilmu-ilmu barat akan belajar ke timur. Anda tahu semua pemusik barat, di puncaknya mereka belajar kembali ke timur. Sting saja menjadi istimewa ketika pentas dengan pemusik Islam Turki, dengan pemusik India, dan lain sebagainya. Mereka semua sekarang belajar ke timur. Apa yang dimaksud belajar ke timur? Belajar peradaban dan antropologi timur yang memang merupakan dasar peradaban dunia. Nomor dua, secara teknis belajar cara berpikir timur. Lihat itu gempa di Jogja, 4 hari terjadi, 4 hari setelah gempa tanggal 27 terjadi gempa yang lebih besar, yaitu ketika wakil presiden menyatakan akan memberi 30 juta kepada setiap orang yang rusak rumahnya, dan itu tidak pernah tercapai sepeser pun sampai hari ini. Itu gempa yang lebih besar. Orang Bantul sudah bangkit, tapi begitu mendengar 30 juta mereka berhenti. Tidur lagi dah. Gara-gara diiming-imingi 30 juta. Teman-teman sekalian. Nah, mari kita belajar sekarang ilmu timur. Kan kita sering, ya kita kan budaya timur, ngono-ngono kae lho. Tapi tidak pernah dipahami benar-benar. Nah, malam hari ini kita tegaskan kembali. Meskipun nanti setelah Anda menguasai ilmu timur, cara berpikir timur, peradaban timur untuk sampai ke barat. Ya, kalau Anda dari timur ke barat, Anda akan matang. Tapi kalau tiba-tiba Anda menjadi orang barat seperti sekarang, kesurupan, mesti modare. Orang akan matang kalau dari timur ke barat. Wong yang sudah terlanjur di barat aja sekarang ke timur, kok Anda yang sudah enak-enak orang timur malah ke barat, malah jadi orang barat tanpa orang timur. Bagaimana Anda menjadi orang dunia? Bagaimana Anda menjadi manusia dunia kalau tidak terlebih dahulu menjadi manusia Indonesia yang matang? Bagaimana Anda menjadi manusia Indonesia yang matang kalau Anda belum menjadi orang Jawa yang matang? Kan begitu. Bagaimana Anda menjadi orang Jawa yang matang kalau Anda tidak menjadi orang Semarang yang matang dulu? Jadi ada tahapan-tahapannya, tidak tiba-tiba kesurupan seperti Habib bilang tadi. Jadi bar tsunami, oke wong kesurupan. Sebenarnya sehari dulu kesurupan, cuman Gusti Allah melihat bahwa iki jo kesurupan, tadi do orang ngerti bahwa mereka kesurupan. Yadri wala yadri annahu la yadri wala yadri annahu la yadri. Gandeng wonge kesurupan, ya mesti ana wong kesurupan ngerti nek dhek kesurupan. Mulane dikeki tsunami, dikeki tondo-tondo wong kesurupan ben kowe ngerti nek kowe iki do kesurupan kabeh. Terus dikai Inul radhiyallahu anha. Itu Gusti Allah ngandani kowe. Mergo kowe iki Bendina mung nyembah bokong. Ning kowe ora sadar dikai Inul ben kowe ngerti nek kowe iki nyembah bokong. Ndase Cak Nur we regane ora 300 juta. Ya toh? Sirahe wong pinter-pinter. Muhammad Hatta sapa sing ngregani? Habibie dibuang. Jadi kepala dimurah-murahkan, dibuang-buang, pantat dijunjung-junjung. Itulah bangsa Indonesia. Apalagi kalau saya ulang ilmu sholat. Ya toh? Lho, bokong kuwi kan penting banget untuk menunjukkan wudhumu ki sah ora. Wong sing ngentut bokongmu sing diusui tangane karo raine. Apa sebabnya? Mergo sing merupakan kepribadianmu adalah display dari wajahmu, representasi dari wajahmu. Makanya wudhu itu kan memelihara martabat. Janjane sing ngentut lak dudu dheke. Sing ngentut ora dicawiki. Dut nunjuk wudune tak sendure ta. Apa sebabnya? Karena manusia terletak di wajahnya, tidak di pantatnya. Lah kok kowe iki tuku tiket dinggo dibokongi, kuwi lah sak rendah-rendahe wong. Anda tidak ada gunanya sujud. Karena sujud itu menunjukkan betapa orang yang salah langkah itu pantatnya akan tertinggi tempatnya dalam hidupnya dan wajahnya akan paling rendah. Lah ngene ta nek sujud. Kiraine iki lah kowe iki wis dadi ngono kuwi. Dieleki karo Gusti Allah dengan didatangkan Inul. Jadi Inul itu bener radhiyallahu anha. Gitu, teman sekalian. Ini sangat serius, ini sangat serius. Nah, itu yang tentang Nyai Roro Kidul. Jadi sekarang minimum itu doa kita dan kita harus akhiri ini semua, penyembahan pantat ini harus kita akhiri. Tapi kita kembali ke wajah kita. Siapakah wajah kita? Keindonesiaan kita. Kan kalau Anda mengingat Yai Budi misalnya. Oh, Yai Budi sing ndi? Sing dieling-eling apa nih? Sing dieling-eling ki wajahnya apa pantatnya? Wajahnya. Misalnya Yai Budi diwawancara Suara Merdeka, sing difoto apa nih? Apa ana wawancara close up ngono justru difoto bokonge ngono? Nah, gitu. Nek gawe KTP yang difoto apanya? Wajahnya. Ini ilmu sederhana. Tapi orang tidak pernah paham. Nah, mudah-mudahan dengan doa kita, dengan gerakan-gerakan yang kita puncai di Bambang Wetan Surabaya, itu akan muncul betul manusia Indonesia yang siap untuk menjadi pemimpin esok pagi. Dengan nyanyi Indonesia Pusaka, ya. Nanti Indonesia, gitu ya. Nanti oke. Mbah Marijan, 1 jam setelah BMG menyatakan Jogja, Gunung Merapi status siaga, turun dari awas ya. Justru ketika dinyatakan siaga maka muncul asap. Wedus gembel itu. Dan Mbah Marijan ketika itu tidur-tiduran di masjid. Habib. Terus digugah karo anake, karo tangga-tanggane, "Mbah, niki wedhus gembele pun tekan mriku lho, niki monggo melayu mawon ngungsi." Mbah Marijan karo kaya Yai Budi nek usap-usap meneh ya sedekah ngono kae. Mbah Marijan yang ngene, "Ayo ben kae sing duwe karep, arep ngopo meneh kae, lak ana sing duwe ya ben wae, kene manut wae," Mbah Marijan. Aning kan semua sudah pada takut sehingga Mbah Marijan dipaksa untuk bangun, terus Mbah Marijan keluar dari masjid di depan rumahnya dan wedhus gembel, asap panas dari Merapi itu sekitar sudah 200 meter dari situ. Terus Mbah Marijan, wong kuwi kanca atau kekancan to karo Merapi, lak wis friend to ket biyen deh. Eh? Iya, dengan alam. Mbah Marijan itu ilmunya ilmu hayat, bukan ilmu madrasah. Ilmu hayat. Ingat ya, ilmu kauripan, ilmu kehidupan. Wong sing duwe ilmu sekolahan kudu sinau nang wong sing duwe ilmu kauripan. Wong sing duwe ilmu kauripan ya kudu ngrungok-ngrungokke wong sing duwe ilmu sekolahan. Makanya Mbah Marijan sangat rasional ketika ditanya, "Mbah Marijan kok ndak ngungsi? Nanti penduduk pada ngikut Mbah Marijan loh." Mbah Marijan jawab, "Kula niku mboten nglarang sinten-sinten ngungsi, kula niku malah ngelekke kono do ngungsi. Rasah manut aku iki wong bodoh. Kowe manut wong pinter kae sing ngongkon kowe ngungsi, sapa ngerti sing pinter kae bener." Coba pahami lagi nanti di rumah. Aku wong bodoh, pemerintah kae pinter. Aku wong bodoh ora ngekon ngungsi, sing pinter ngongkon ngungsi. Terus Mbah Marijan ngendika, sapa ngerti sing pinter kuwi sing bener. Jadi orang bodoh bisa lebih bener daripada orang pinter, kan gitu. Jadi Mbah Marijan begitu. Kalau dia di Mbah Marijan sakti lho, sapa sing sakti? Aku ki wong bodoh, aku ora ngerti, kabeh ki sak karepe sing duwe. Jadi ketika asap itu sudah 200 meter, wong gandeng Mbah Marijan iki wis apal karo dulur-dulure kuwi. Mbah Marijan yo, "Piye kabare? Assalamualaikum. Assalamualaikum, Assalamualaikum. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar," ping 3. Njur asepe leren. Mulek-mulek dhewe kae njuk menggok rono, menggok rono. Njur nggone Mbah Marijan ora dikenani asap, kiwa tengene kena. Bar ngliwati nggone Marijan lagi ngumpul meneh asepe. Jadi ana kulawean sing tidak kena asap itu di tempat Mbah Marijan. Ini kalau kita tidak hati-hati, kita akan menyangka Mbah Marijan orang yang sakti mandraguna. Dan kalau Anda tanya sama Mbah Marijan, "Mbah Marijan kok sakti tenan?" Mbah Marijan guyu lah, "Sing sakti ki sapa? Aku ki ya ora mudeng, kok leren ki ngopo, aku ora mudeng. Kuwi lak sak kersa-kersane, sak karep-karepe sing duwe." Sekarang saya mendapat SMS dari Sidoarjo meminta supaya Mbah Marijan datang ke Sidoarjo untuk membuntu lumpur. Demi Allah ini. Dan terus tak, "Loh, kok Mbah Marijan sih?" Ya karena semua sudah mandek ini. Teknologi tidak mampu, dukun-dukun sudah ratusan kumpul di sana tidak mampu. Siapa tahu Mbah Marijan bisa. Aku terus tak kei nomor telepon, "Iki teleponan lewat kene, kowe iso sambung nang Mbah Marijan." Kowe mesti ming diguyu karo Mbah Marijan. "Mboten saged kula, ngendhek napa-napa mboten saged." Yang terjadi bukan Mbah Marijan mampu menghentikan asap. Yang terjadi adalah Mbah Marijan orang bersih hatinya, oleh Allah disayang, sehingga pada momentum itu tidak dikenai oleh asap dari Gunung Merapi. Nanti sore kalau dia mungguh, kalau dia riak, dia kabur, mungkin Allah tidak mengizinkan lagi perlindungan itu. Jadi sekali lagi, la haula wala quwata illa billah, tidak ada orang sakti. Makanya kita sayang-sayang Mbah Marijan ini, jangan diyuwaswisu fi sudurinnas, nanti dia ikut kesurupan. Kayak wong ampuh kayak istiqomah ora kesurupan. Wani ngendika nek sultan ki ya kaping 9, sing kaping 10 nika lak gubernur. Ngono ki nek jaman biyen wis dipateni kuwi. Wani ngomong ngono kuwi, dan itu orang istiqomah, kawula abdi dalem keraton gajinya 10.000 sebulan. Berani ngomong seperti itu orang yang sangat mahal. Nah, jangan dihancurkan hidupnya dengan iklan-iklan. Tentu saja kasihan Mbah Marijan, Mbah Marijan ora ngerti nek kuwi akibate kaya ngono kuwi. Kudune wis pokoke ana gambar Mbah Marijan wis cukup, rasa dheke rusuh-rusuh, rasa ngono kuwi. Ya memang tidak ada masalah, ndak dosa, ndak apa, cuman dari sudut martabat dan kewibawaan itu menjadi berkurang. Harusnya kita jaga dong. Ya sudah, kita kasih duit sebanyak-banyaknya, ndak apa-apa, tetapi kita jangan hancurkan citranya Mbah Marijan. Kuwi niku lho industri kuwi. Industri sembarang dihancurkan. Solawat ning dadekke lagu. Padahal solawat itu soal pernyataan cinta dan perilaku cinta kepada Rasulullah, bukan soal jenis lagu. Ya Toibah itu kalau orang kecil di Solo, di Martapura, nek wis "Ya Toibah, ya Toibah," nangis atine iki. Wah, wis ya tawala ya nas. Itu untuk orang kecil yang utangnya banyak, yang hidupnya susah, itu ada katarsis, ada pelepasan kekesalan hati dengan selawatan seperti itu ada penyegaran kembali, itu menjadi sakral, itu merupakan simbol cintanya kepada Allah dan kepada Rasulullah. Sak kalimate, sak lagune iki wis begitu, nah iku dadi religius sekali. Dirusak kuwi karo TV, karo perusahaan. "Bang Toyib, Bang Toyib," asu to kuwi. Kene iki wis ora duwe apa-apa, mung gari duwe lagu selawat wis dirusak. Apa orang-orang modern ini kurang kreativitas untuk bikin lagu apa? Mbok bikin lagu sendiri gitu loh. Kowe iki wis sugih, wis kuwasa, milike wong cilik isih kok colong kuwi. Kowe asu ning asu kowe. Kalbul kilab. Serius. Itu kekayaan orang kecil. Gitu aja masih dirusak coba. Ini serius. Anda ini ditindas habis oleh industri. Siapapun sekarang yang orang industri bilang saya ngomong seperti itu, kucilkan aku, buang aku, bencilah aku, la ubali, bahasa Jawanya gak paten. Illam takun alayya ghadabun fala ubali. Itulah pernyataan Rasulullah waktu perang Badar. Silahkan hancurkan saya, silahkan kalahkan saya, silahkan injak-injak saya, silahkan buang saya. Aku cuma minta satu, asalkan Allah tidak marah kepada saya, apapun saya akan lakukan. Ngono, Mas.